Nggih, monggo Nggih ugi mbok menawi mangke. Bapak Ibu kepareng badhe sami lagu di badhe ngersan lagu monggo sarangan kan kanca-kanca merpati lumantar semantenipun Mas Ayu Taufik sugeng midhangetaken monggo nuwun. Ya. penabuh karo video syuting iki padha dene. Kok penabuh karo video syuting kok padha dene? Lah kok iso? Mau wulan sing metuwe kabeh sing disyuting. Bareng aku kok gur ngisor tok iki lho. Apa ngerti kowe nek gur syuting ngisor tok? Lah kuwi mau dadak jengkeng bareng. Lah sing apik gur ngusor kok dhuwure ya ora sing apik kok ya. Piye, Mas? Sing apik gur sing ngesor. Ya wis nek aku tak madhep rene. Mas, jare aku marahi mumet. Kowe marahi mumet? Papa. Jan iya. Anu kok nek anu tumbaske botrek ya, Pak ya. Apa? Botrek. Tumbasne botrek. Ora apotas wae to, Nak. Nek apotas khusus dienggo sing ngibet. Duwe mamah kaya ngene iki pernah dadi munek-munek nek aku. Apa kowe
Blas. Kompak nek saiki. Akirongane. Wong kirongane pengkironge anyar kok. Lah iki piye to, Mas? Apa? Sindenmu siji kok lungguhe ning kono iki piye? Sinden sing ndi? Karo mangsane piye? Eh, Bu. sinden sing ndi? Bu. Mriki lho, Bu. Oh, sinden kuwi. Oh iya, mantene. Mantene. Iki. Kerak, Mas. Oh, tuh. Bu. Monggo. Manten ngono kerak. Ono sinden kok ning kono iki piye? Iya kose nek kae keri mengko. Oh, kae jatahe keri. Jatahe sing keri mengko. Kukut ta? Jatah sing keri pula ya kukut-kukut. Oh, maksudnya langsung di kursi, apa-apa Bu kok ya. Sinden kok tukang kukut-kukut. Sembrono kok ya jenengan iki. Nah, menika Bu Ning. Heeh. Ning Sanjaya, Mas. Ning Sanjaya. Lah, Sanjaya ki lak roti. lah mbok yo disawang. Endi? Nanti kok margarin ngono kok. Lah nek kowe kaya apa? Aku. Heeh. Aku nek Cinandra kaya apa, Mas? Nek di kowe. Cinandra aku Nek kaya Cinandra. apa? Heeh. Kaya gori. Gori. Kaya kaya pete Cina lho jare. Sembrono. Komplain. Kaya ngene kok petecin. Rangka melotot. Tak mulai wae Mas aku. Lah piye kok arep mulih? Ora nang sing apik kok ya. Lah kurang apik piye wong yo kabeh iki dadi buah kowe mau no. Kene mangan nek sing andakne apa? Enek sing andakne kene mau jare kates iki. Aku. Heeh. Nah lek kates lek rodok mulus to, Mas. Nah, kates ki lak yo empuk no. Puk. Kates ki lak empuk. Ning kates bosok. Saya empuk. Atur sembah nuwun nggih, Mas. Iya, matur nuwun. Iya. Aku ki jane nek petuk ngene-ngene iki merpati ki nafsu. Nafsu apa? Nafsu pokoknya. Nyat wong-wong iki mari nafsu kabeh kok rumangsamu. Bocah ki temapuk kabeh kok ya. Nafsu pengen jotos kowe. Ora, Mas. Aku tak nyanyi dhisik ya, Pah ya. Nek ngendangi bojone sing rada Sing apa? Iya. Glia sing iki lho bere-bere. Apa kuwi papahku siji ra kaya kowe kuwi kok ya. Lah aku iki mbok takak-takake kur plengeh. Kapak-kapakne kurup lengeh kuwi. Ning layu apik malah sing apik sing ngono kuwi Lah kok. beda karo sing iki kok ya. Sing ndi? Iki. Sing iki lha piye nek sing iki? Kapak-kapak. Wis ra apa-apa ditunggu sak uripe wae. Oh lah iya. Iya terus nenak dulure sing nglumpuk kok. Engko mambu, Mas. Engko mambu. Lah. Apa kowe ora kelingan Iya. Lelele. Ya. Ya. Ah, ya. ono latar padha keku Iya.